Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kulo Novel Dani Amanullah kelas 9B SMP Muhammadiyah Tempuran. Dumateng Bapak Ibu Guru ingkang kulo bekteni lan kanca-kanca ingkang kulo tresnani. Ing wedal menika kulo badhe maringi gambaran virus corona utawi asring kasebat COVID-19. Virus corona utawi sindrom sesak nafas akut. Virus menika nyerang sistem pernafasan. Penyakit niki disebabke saking infeksi COVID-19. Demam utawi suhu badan inggil, watuk, sesak napas. Miturut riset, gejala COVID-19 ketinggal sak sampunipun kalih dinten ngantos kalih minggu saking ketaman virus corona. Virus corona mila bukanipun dipuntularaken saking kewan lajeng nular wonten ing tiang. Lajeng nular saking tiang dumateng tiang. Tiang ketaman COVID-19 dipunjalari saking boten sengaja nyedot watuke tiang ingkang sampun ngidap COVID-19. Nyepengi tutuk utawi grono tanpa wiji tangan rumiyin. Sak sampunipun damel nyandak objek sampun kepapar COVID-19. Salaman kalih tiang ingkang sampun ngidap COVID-19. Virus corona saged nular sok sinten kemawon, nanging efeke pun langkung mbebayani dumateng tiang sampun sepah. Tiang rokok, tiang ingkang gadai penyakit tertentu, lan tiang kekebalan tubuhipun rendah. Caranipun nyegah supados boten ketaman virus corona menika kita kedah jagi jarak tiang senes minimal 1 meter. Beto masker menawi medal saking griya piyambak. Cuci tangan kanthi rutin ngagem sabun utawa ngagem hand sanitizer. Nambah ketahanan raga kanthi olahraga sing rutin. Ampun nyekel tutuk lan grono sak derenge wiji. Ampun nyedak tiang ingkang nembe demam watuk lan pilek. Asring ngresiki lingkungan. Mekaten ingkang saged kula aturaken mugi-mugi wonten manfaatipun dumateng kita sami sehingga kita sedaya saged uwal saking wabah virus corona. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.